sang sing semedi mungguing patrabaan dangwani ngaliwiji ling sasangka bekti kula katur Pukulun ya Anggara Parna banget panarima ulun sira ngaturake pakabekti inggih Pukulun kagiat raos sing manah kula dene paduka Pukulun merpeki dhumateng jasa kula Anggara Parna kowe kuwi kepiye ta Anggara Parna apa pancen kowe iki lali karo dawuh ulun rikala aku yasa keprabon eneng Indraprasta bareng kelawan adeking negara Ngastina biyen kekarepanku tak nggo nimbangi adeking negara Ngastina rikala semana aku lumawat marang Madyaning Wanamarta ketemu kelawan para Gandharwa aku yasa keprabon Madyaning Wanamarta kraton Kencana tak paringi tetenger Indraparahasta wanti-wanti dawuhku karo para Gandharwa besok kala mangsane negara iki bakal dadi papaning para satriya kang mahambek sadu budi ya ngono apa ora inggih Pukulun sing tak dawuhi minangka pujanggane mung kowe Anggara Parna kowe biyen aranmu Jimpilawuk ya Jimpilwuk arene gedhe labuh labetmu kowe tak paringi tetenger Anggara Parna dadi abdiku karku kowe iki tak kon pinter lah kok nganti kowe ora ngerti marang dawuh ulun karepmu ki kepriye ingkang paduka dawuhaken kados pundi Permadi ana ngendi inggih nyuwun pangapunten Raden Permadi kula pikut sing ngakon mikut sapa ora karepmu ki piye pusaka Jalasutra Tampang Kencana tak paringake ngampil karo kowe minangka kanggo tetamenging dirimu yen eneng apa-apa sing sajak mutawatiri kuwi kena mbonggo gegaman lah kok malah mbok tamakake Permadi lali karo dawuh ulun aduh Pukulun sewu lepat jagung pangaksama paduka Pukulun inggih nggih sinten tiyangipun sampun pinten taun laminipun engga sepriki dados upami kula menika mawi kesupen nggih wonten leresipun ta Pukulun kula nyuwun pangapunten kula ngrumaosi kalpatan kula Anggara Parna wonten dawuh iki wis temeka kala mangsane Indraprasta bakal tinarbuka mula tak paringi tetenger Indraparahasta kuwi sing yasa jeneng ulun tak perintahke para Gandharwa tak kon nunggu ning mung nunggu ora ndarbeni ora majibi inggih kula sampun ngertos Pukulun ayo Permadi riten mrene karo pusakaku 3 gawanen pisan ben samya marsuding budi weweka dipun saja dumeh bisa muwus yen tanpa tesugi senadyan mung sakecap kula katur Pukulun wong wilahing mangacamana sidam sekaring bawana langgeng Permadi yo banget panarima ulun dene kita ngaturake pakabekti Budya pangestu ulun tampanana ya nggih bagus pundi pareng pangestu paduka Pukulun saengga jimat paripe Permadi wonten dawuh Pukulun iki pacoban pandadaraning para Pandhawa
Lah ya iki ning kene iki. Ana tetembungan jer Basuki mawa biya kelakone Panjangka kudu mawa pangurbanan. Lah jeneng sira sakadang kaya wis kuat nampani pandadaraning dewa. Pancen madyaning alas Wonomarta iki ana wujuding kraton kang sinebut Ngendraprastha kuwi sing yasa jeneng Ulun. Sing gawe aku mekaten Pukulun. Iya. Nanging dina iki rineksa sagunging para Gandharwa. Kuwi mung ngreksa ora ndarbeni. Dina iki Ngendraprastha tak pasrahke marang Pandhawa jalaran ya mung para Pandhawa sing gelem nindakake darmaning kasatriyan. Nindakake darmaning kasatriyan tegese ake jiwa raga nggone golek kamukten. Ora kanggo pribadine dhewe nanging kanggo pribadine para kawula dasih. Kawula nuwun inggih Pukulun. Anggara Parna wonten dawuh Pukulun. Kene gaman telu kuwi aturna. Umo kaki padha dipun iring ngong sira uga satriya arane kudu anteng jatnika ing budi ruru sarta wasis. Permadi wonten dawuh Pukulun. Nah sumurupa nger pusaka telu iki ingkang wujud sela utawa watu iki aran watu timpuru ya sela timpuru. Sapa sing kena kemayaning Gandharwa upamane lumpuh tanpa daya usapana nganggo watu timpur iki bakal bisa waluya temah jati temah mulya. Inggih Pukulun. Ana cupu jerone iki ana wujuding lenga kang sinebut lenga pranawa. Lenga pranawa iki yen to mbok sipatake ana netra kuwi bakal weruh wujuding Gandharwa. Ingkang wujud sada saler iki aran Oyot Bayura. Iki mbok sabetake marang Gandharwa, iki bakal ilang tanpa lari. Inggih Pukulun. Iki tak paringake kelawan jeneng sira Ngger Permadi. Nanging wanti-wanti dawuh Ulun Permadi, iki pusaka iki mujudake piranti. Piranti kanggo srana nggonmu nindakake jejibahan. Kabeh kuwi kalah karo adiling kodrat tegese. Arpa kuwi sugih Jayajika Wijayan sugih pusaka yen adiling kodrat pesti wis nekani gaman iki lan ngelmu mau ora ning dayane apa-apa kawan pangwasaning Gusti. Inggih Pukulun. Anggara Parna wonten dawuh Pukulun. Dina iki Permadi piyantunen lan kowe kudu bisa ngelingake kabeh para Gandharwa. Aja nganti Gandharwa milik gendong lali sing dudu sak mesthine. Inggih, kula istakaken dawuh Paduka Pukulun. Monggo Raden kula dherekaken.
resik besok amendemo parit parit kang prayitna Vyasaranta wonging Dwarawati tinumpesen panikwa Pandhawa wah jlamprong Permadi malah kowe duwe pusaka sing ampuh ketitik bisa marasake karo aku Kang Mas Dimas sesemban kula Kang Mas gawe saking keparinging Bathara kula nampi pusaka paringaning Jawata wah yen pancen ngono sayu ora susah dadak tida-tida pulih jiwa ragaku dirampungi pisan dina iki mangke rumiyin Kang Mas sampun daya-daya dawuh pangandikanipun pukulun Sang Hyang Bathara Indra dinten menika kedah kinantenan kawicaksanan darasan katresnan wah mengkono inggih Kang Mas ya wis aku pantut piye karepmu Duk mungo paneng sak pucake bukir marbat batang sumi keneng soroting surya megan jago kluruk rame kapiarsi lawa kaung luru pandalian Crekawanan ning semune wetan bangsulakipun pratandani yen bangun enjing rembulan wusku mlewang danduncana ingkang prapta wah Kakang Yudhistira ya ana wigati apa semengko pengawak Bajra Siade prapta Kakang Yudhistira kok jenak kabeh sisip sembiri luput katuranggane Ngendra Prasta ketekan Karaman. Duh Yayi.
Sira matur kalamuntana kraman. Sapa sing dadi kraman? Sing dadi kraman ora liya para Pandhawa. Para Pandhawa sing gruduk tekan negara Indraprastha. San aku karo kowe. Danduncana ana wigati apa? Lawan kowe Yayi Suparto wonten dawuh. Nang kula lan Sadewa wonten dawuh Kaka Prabu, wonten dawuh Kaka Prabu. Yayi aja banget anggonira kesengsem gondheli kamukten Indraprastha eling yodi. Pun Kakang Dalasan Siadi iki mau mung kajibah ngreksa. Dawuh pangandikane Pukulun Sang Hyang Bathara Indra ingkang asta Keprabon Negara Indraprastha ing nguni. Yasane Pukulun Sang Bathara Indra pun Kakang lawan Siadi mung sadrema nunggu aja nganti ana angkara murka sing milik gendong lali. Iya. Lah yen Pandhawa dina iki wis praptana negara Indraprastha mlebu ngalas Wonomarta iki mbok menawa satriya anyar katon kang minangka dadi utusane ngadil yaiku Yayi satriya ingkang menang bakal ngayomi marang Sagung Dumadi. Aja dianggep mungsuh Yayi, malah ayo dipethukake. Ya panjenengane kuwi satriya tama ingkang bakal bisa nentremake jagat raya iki Dimas. Wes meh rahina urat bang-bang wetan sumilak ngakoso kapiat jlang surya ngangsange ngantala amadangi jagat raya cahyanira jenar nuwun amit pasang kaliman tabik sinapeta ing ila-ila tinebih nasiku dendhaning Bathara sinuwun kula ingkang sowan
Tejo-tejo sulaksana tejane prapta ngajeng pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang pinangka tigas kawuryan sinten sinambating wangi Raden. Inggih Sang Prabu kauningano kula sakadang menika sinebat Pandhawa kula pambayunipun ingkang Sudyamastani kula pun Puntadewa panenggak kula pun Bratasena panengahipun Yayi Permadi dene kadang kula ingkang sumendilan muragil pinten tansen menawi tetela mekaten Raden sami kaliyan kula menika narendraning Gandharwa ingkang Sudyamastani kula pun Yudhistira kadang kula panenggah ingkang namipun Danduncana panengahipun Suparta sumendilan marujunipun nang kula lan Sadewa. Sang Prabu nyuwun gunging pangapunten ambuk bilih kula sakadang sowan wonten Ngendra Prasta menika tetela damel kagiyating penggalih sarta ngrisak wewangunan kula sawigon nampi pidana saking paduka Sang Prabu menapa pidana ingkang pun dawuhaken dumateng kula sakadang kula sayogi badhe nampi. Duh Raden satriya ingkang luhuring budi mboten paja-paja menawi kula badhe ndhawahaken siku denda dumateng paduka Raden. Kula sampun ngertos Raden menawi paduka menika satriya dutaning adil, dutaning Bathara kinen ngayomi sagung dumadi wonten negari Ngendraprasta menika. Mulawi saking menika lebeting manah kula nangken negari Ngendraprasta awit saking dawuh pangandikanipun pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Nggih mung paduka Raden Puntadewa ingkang kedah nampi nugraha menika. Karana mboten sadhengah tiyang wantun sarta mlebet wonten ing Wonomarta kejawi namung paduka Raden Puntadewa sakadang. Mila dinten menika Raden monggo keparenga nampi negari Ngendraprasta sak jajanipun sarta wewengkonipun. Ngendraprasta menika kapirang ingkang sisih kidul Jodipati, ingkang sisih ler menika kasatriyan Madukara, ingkang sisih wetan menika kasatriyan Bumirah Tawu, ingkang sisih kilen menika sakasatriyan Sawojajar. Mulawi saking menika monggo Raden keparenga paduka nampi kanugrahan menika mboten saking kula menika peparinging Gusti lantaranipun pukulun Sang Hyang Bathara Indra namung srupa nyuwun kula tembenipun menawi paduka jumeneng Narendra keparenga ngagem nami kula minangka tandha tresna jejuluk Prabu Yudhistira. Mekaten Sang Prabu. Inggih Raden. Lajeng paduka Sang Prabu badhe jengkar dhateng pundi Raden? Gandharwa menika nggadahi papan piyambak sarta nggadahi alam piyambak ingkang pinastan. Inggih menika alam antara. Monggo kula dherekaken samat sinamadan daya dinayan. Sauger paduka mboten ngribeti kaliyan kula inggih mboten badhe ngribeti kaliyan paduka Raden. Kula pitados kanthi tulusing bebuden paduka Raden Puntadewa tartamtu paduka saged ngayomi sagung dumadi. Sumangga keparenga nampi Raden. Kacarita riwusnya Sang Prabu Yudhistira masrahaken Ngendraprasta dumateng Sang Puntadewa sakadang ilang wujuding Wonomarta jelek dadya kraton Kencana akarya gegering sakraton Tiban.
jagat pangestu Ngkara. Kunti bejo kemayangan. Anggonmu putra kelawan para Pandhawa nadyan. Kowe ditinggal kelawan rakamu sawargi Prabu Pandhu Dewanata ingkang wis mancating pancaka. Awis saka gedhening labuh labetmu nggonmu momong karo anak-anakmu satemah gedhe TKT. Nganti wani mbabati Wonomarta. Ngerti ya nggih para Pandhawa. Sejatine Wonomarta kuwi tlatah negara Wirata sing duwe wilayah kuwi pun kaki. Nanging ora ngerti yen terjane mono kuwi iki dijlomprongake karo wong Ngastina. Nanging kabeh kuwi mau awit saka pengayomaning Bathara. Nyatane sira tulus raharja bisa nelokake para Gandharwa ndelalah Gandharwa padha tresna karo kuwi. Inggih Kanjeng Hyang. Lah, mula kang saka iku nggih. Nyatane jeneng sira wis antuk palilah saka pukul Janggiwang Bathara Indrasarta. Ana rilane ratuning Gandharwa maringake kamukten kawan sira. Iki Puntadewa kuwi tak tetepake jumeneng ratu ana negara Ngendraprasta iki. Yen to kowe kepengin ngagem busana keprabon, ageman sing cara kepiye? Nganggo makutha kencana, nganggo praba ya tak keparengake. Kowe nganggo tropong kencana kaya pun kaki, ngagem praba ya tak keparengake. Pilihan. Inggih, Kanjeng Hyang. Menawi kula kadhawuhan milih kepengin ngagem busana menapa-menapa inggih menika kemawon menapa wontenipun. Kula badhe nglestantunaken ngagem gelung keling menika. Lho. Kowe trima nganggo gelung keling kuwi? Inggih ya. Ora gelung keling kok mbok gondheli iki sebabe apa? Nyuwun pangapunten yang gelung keling menika ingkang paring gelung Kanjeng Ibu Dewi Kunti. Menawi ngantos kula lukari tegesipun kula menika damel cuwanipun Kanjeng Ibu kula ajrih dosa ya gadah kula kantun Kanjeng Ibu. Kula sampun boten nggadahi Kanjeng Rama. Mila badhe mawon menika tetep kula pepundi. Aduh, nggih. Wah, kowe matur kaya mengkono aku melu keronta-ronta rasane atiku. Yo, yen pancen mengkono. Ya wis, saiki sak karepmu. Bar kangge pun kaki sing bakal nekseni. Kunti wonten dawuh Kanjeng Hyang Prabu. Ratu sejagat iki ratu lugu lugas tanpa nganggo eden-eden iki mung anakmu Puntadewa. Ning keneng apa kok ketok merabu ya? Jebolan sing ketok merabu ki dudu sandangane ning bebudene. Ngaten Kanjeng Hyang. Iya, yen perkara sandangan kurang mompi apa Duryudana nek nyandang nganggo ngantek dimblek-blek kaya ngono kae. Ning kok ora wibawa malah ketok wagu. Kau nggih Kanjeng Hyang Prabu. Ya wis nggih. Puntadewa wonten dawuh Kanjeng Hyang. Ya, dina iki nyatane wis kabuka Ngendraprasta ingkang rikala semana wujuding alas. Dina iki wis dadi kraton Kencana. Sira ingkang minangka dadya Narendrani utawa ratune Ayamana kawulamu nggih. Elinga ya Puntadewa, Yudhistira. Sira jumeneng ratu, kowe dadi ratu kuwi dudu ratu ning kulawarga. Dudu ratu ning sedulur, ning ratu ning bangsa. Bangsa ngendi? Ya bangsa Ngendraprasta iki. Kabeh Ayamana. Ingkang mengkono. Hayu, rahayu kang tinemu.